Halo, selamat berjumpa lagi bersama si cantiknya Jawa Timur, Sainem. Wendel Huheng ya. Sainem pancen Endel Huheng dan ya pecinta pecinta manu, ya pecinta bembet. Ngerti kan kalian bembet? Bembet iya kompitane Sainem jenenge bembet. Aku tunggu iki arepe cerita cah enek sing request. Request iku tentang percintaan sesama jenis cewek podo cewek. Lek masalah tentang cowok karo cowok iku enek pakare, iku pakare adalah koncoku gitu. Sing tinggale nang Jerman gitu. Lek cewek iku podo cewek enek sing takon lek cewek podo cewek iku lek kenton piye? Terus jaluke apa ngono. Kenton karce podo cewek iku kudu sing satu frekuensi, satu aliran. Nek memang iku mangki mesti duwe ke apa nafsu ganda. Wong iso mencintai cewek iku podo cewek iku duwe nganu ganda terus yo wong iku iki duwe fantasi lebih gitu. Memang asli kok jiwane ora digae-gae, ora dibuat-buat. Ora kaya sing bolo-bolo kunang Hong Kong kene kebanyakan gitu. Sing asli. Apa meneh lek wis di samping cewek iku sangat menjiwai, ora digawe-gawe, ora enek gilo-gilonan. Iku lek wong asli satu naluri lho. Satu naluri dan dia bisa mencintai cewek. Iku seperti kuwi. Podo juga karo cowok, karo cowok. Cowok podo cowok. Terus lekenton pien. Lekenton iku tergantung. Tergantung dari diri kita, tergantung dari dirinya. Uang lewes gendaan cewek podo karo cewek iku mesti sealiran. Aliran suwesat. Aliran suwesat. Iku alirannya gini. Ibaratnya kaya saya cerut ngene iki kan koyo no biporia yo biporia cewek hooh cowok juga hooh terus koyo no dek iki ngene ibaraté piye yo aku iki nyampene yo kudu hati-hati ya mergone kan yo enggak ora iso nemen-nemen intine iki nek wih pas kenton ngono kecik gaya barang berbentuk kontol ini wong lanang. Iku nek enek juga sing mencintai cewek podo cewek sing sama sekali gila dengan barangnya wong lanang berbentuk apapun. Maupun gaya gedang, gaya timun, iku gak suka. Fantasi ini wong bitu-bitu. Kaya nganu kaya manuk kayet ngono kuwi kontoe kayet ngono kuwi lek ibarate aku pacaran karo cewek aku mesti nyedeki cewek iku ya cek sing seneng diseseli manuk kayet kuwi mang lek enggak kan padha karena saya cerut cek doyan manuk itu saya cerut saya nem seneng manuk cian jadi lek adewe kenton nggih manuk kayet pun nggih geter-geter arek go timun nggih terong nggih apa kuwi jenenge wortel sing putih lopak loba iku enggak popo gitu tapi enek juga yang cewek iku enggak seneng dengan berbentuk ngono kuwi enggak seneng mek yo nggih geter-geter karo nggih jari biasane seperti itu iku yang bener-bener dhewe wis no cowok no manuk baik karet, timun, terong dan pare gambas sak jenisnya itu memang gak suka dia memang real pecinta wanita gitu iku koyo koncoku dia senengannya mek gak geter-geter karo driji yes karo omot-omotan ngono kuwi iku koncoku seperti iku nah, tapi lek saya nem jenis kuwi biporia. Jadi roh nenene cah wedok iku jengat roh
selangkangane mak garangan njenengan. Gitu apa nek ero imute klathak kuwi mang. Poe kudu ngambung, kan kecut-kecut piye ngono. Wis ngono. Selama masuk angin nek wis masuk angin, wetenge munjuk-munjuk iki. Dadah.